cek. Kraton ing Nuswantara kudu tunduk marang penguasa Majapahit. Bangun kekuatan Majapahit, ananging aku kepengin luwih saka kuwi. Kepengin nyawiji dudu mung karo gegaman, ananging uga karo katresnan. Duh Sang Prabu, wis wayahe anggayuh Nuswantara. Nanging sedulur kudu nurut. Kula mireng wonten kerajaan Sunda ingkang gadhah putri kang ayu sulistya ing warna. Mapan kebeneran Kraton Sunda kuwi kraton kang gedhe lan durung bisa nyawiji karo ing Majapahit. Ing Kraton Sunda kang dipimpin dening Raja Linggabuana duweni sawijining putri kang misuwur ayune kang asmane Putri Dyah Ayu Pitaloka. Dheweke kembang lan empia-empia sekar kang resep ing kahanan Raja Sunda lan Ratu nubrake banget putri kang endah kuwi. Nimas Ratu, kepriye putrine dhewe wis wancine palakrama, ananging kena ngapa nganti seprene durung ana sing kepengin nglamar? Ingkang sareh Paduka Raja, Dyah Ayu Pitaloka menika ayune Sunda Langit, mboten mokal, mboten wonten satriya utawi pangeran ingkang mboten remen gandrung kalian sang putri.
putri saking Kraton Sunda. Yo, aku kepengin nyunting Dyah Ayu Pitaloka. Dudu mung karo karana paseduluran, ananging amarga katresnanku kang sejati. Muga bisa nyawiji antarane Majapahit lan Sunda. Ayo, sampekno ulem lamaranku iki marang Raja Sunda Linggabuana. Sing dikadhawuh Gusti Prabu. Pitaloka sira bocah manis yen cinandra pindaning kartika jagat Dewa Bathara. Bocah ayune kaya ngono pantes lamun to digarwa Prabu Hayam Wuruk minangka dadi garwa Prameswari. Pantes dadi garwaku Sun Boyong ing Majapahit. Dasar ingsun anggonku nandhang kasmaran. Dyah Ayu Pitaloka sayekti. Mugi bagya mulya. Pitaloka manut ayu yayi Sun Boyong ing Majapahit minangka dadi garwa Prameswari kang disengkyung dening para wadya bala kabeh. Pitaloka Ratu Agung Prabu Hayam Wuruk badhe mundhut putri panjenengan Dyah Ayu Pitaloka dados garwanipun Sang Prabu. Mugi menika ngiket paseduluran Majapahit lan Sunda. Lamaran menika katampi nanging kudu kelaksanan kanthi derajat dudu minangka upeti. Iya, enten ana rombonganku bakal suwan menyang Majapahit. Ananging ing tengahing lelampahan Gajah Mada ngowahi tujuan. Dheweke nawari Raja Sunda supaya takluk marang Majapahit. Dudu mung sedulur jaler lan wadon nanging takluk politik. Raja Sunda rawuhipun panjenengan sak krajan punika kudu keparingake minangka tandha sumembah Majapahit. Mahapatih Gajah Mada, aku teka menyang Majapahit iki karo niat apik. Putriku Dyah Pitaloka arep diwikahke karo Prabu panjenengan. Iki dudu upeti, iki dudu pasrah, iki jodoh antarané loro kerajaan. Prabu saka tanah Sunda. Aku ngerti niat panjenengan apik. Nanging aku duwe tanggung jawab nglumpukke Nuswantara dadi siji. Majapahit butuh tandha kekuasaan. Tekan
putri panjenengan tak anggap minangka pasrah tandha yen Sunda gelem dadi bagian saka Majapahit. Putriku dudu tandha pasrah. Dheweke terah raja, duwe derajat lan martabat. Nadyan aku ngajeni Majapahit, nanging aku ora bakal gelem yen anakku dianggep kaya barang upeti. Yen ngono panjenengan ora ngajeni kekarepane Prabu Hayam Wuruk. Iki kabeh kanggo Nuswantara, kanggo Majapahit dadi agung. Yen panjenengan ora gelem nampa syarat iki, ora ana pilihan liya. Yen pancen kudu kaya ngono, luwih becik mati karo derajat tinimbang urip karo isin. Wong Sunda ora bakal gelem ditindas. Aku siap perang. Menawi mekaten, monggo leluhur bakal netepke sapa sing bener. Patih Gajah Mada, aku mung kepengin tresno marang Dyah Ayu Pitaloka, dudu perang. Aku mung kepengin manunggal, dudu mateni. Katresnanku saiki wis sirna. Lelakon punika dudu namung babagan politik, nanging babagan rasa katresnan lan kapribaden. Perang bubat nyisakake loro kang jero lan suwe, lan dadi piwulang kang langgeng. Bilih ambisi tanpa welas asih mung marakake karusakan.